Thank you buat Nana Putra Audio. Thank you juga buat Arya Gigi Jen. Yes. Ada Arya Gigi Junior. Pancenemong bangangura durung ono penghasilan. Oh yes. Esok turu sore ngopi wengine dolan. Penak yo. Sementara durung kerja durung wani nyandeng tresno wetine. Yen wis siap nikahan kudu siap kerja saya. Ngono, yes. Bang. Iya. Kalian nganggur. Ora entuk nganggur. Mau diumpani nopo nganggur saya. Sing penting usaha dulu sang ya. Ini baru usaha ngopo, Bang? Yes. Usaha piye carane awak dhewe iki iso kerja saya. Terima kasih.